nek sing barongan sing paling kawak gadah niku kula nggih. Ku riwayate malah lucu niku. Niku damelan jenengan? Nggih. Kula sade niku ping 3. Nggih. Nggih critane pokoke dawa. Niku anggedhe nggih balik nggih diwangsulke ngriki. Kula kan jengkel, jawah kami tuwa niku kula gak nduwe dhuwit ajeng kula nggih tumbas imbuh tambah listrik niku. Nggih. Masang listrik. Mboten gadah dhuwit. Kula dol. Kula dol niku dibeta pun teng mriku. Ibuke sakit. Sing beto sakit teng rumah sakit. Mun mungkin nek jenengan tanglet Pak kami tuwa. Mbah, namine jenengan sinten? Nami Alit Sutekno. Nek dewasa karan anak nggih Pak nggih. Pak Toto. Pak Toto. Jenengan niku berarti sing bagian nek barengan Murwokolo nggih. Nggih nek pokoke cul riyen mula nek wonten sing penting-penting ngantos sakniki nggih. Niku nggih tesih kula nek darah ngriki pokoke. Nggih nggih. Nek Murwokolo. Lah niku berarti mulai pun berapa tahun Pak jenengan anu nggih nyepung Murwokolo niki? Mbah, berapa tahun ya, Mbah? Nggih, pokoke nek taune yo nggih supaya aku cecilik kok. Ginten-ginten. Japah niku dereng wonten barungan, padahal nggih dereng wonten nek kula pun gadah. Neng jaman niku nek jiwa seni kan mboten maju ngoten lho. Neng nek wonten festival teng Blora, napa? Napa niku nek kirab bupati ngoten niku kula nggih ditekake. Neng jaman niku kan dereng anu. Kantun Pak Lurah pokoknya ngoten. Angger Pak Lurah mudhalke nggih kula budhal ngoten mawon. Lah untuk barungannya sendiri itu jenengan buat atau buat sendiri atau buatan orang? Damel kiambak. Semua damel kiambak ya. Dari awal Pak nggih. Nggih, dari awal. Lah pertama kali tak sih ingat kira-kira tahun berapa mulai buat? Zaman Pak Harto niku Pak Harto niku malah nek mboten gadah seragam kuning mboten kantuk main barungan niku. Oh, berarti dulu yang pernah dapat seragam kuning niku jenengan nggih gadah. Nggih. Sempat Pak Caman niku tanglet, Pak Caman sing riyen. Nggih. Niku tanglet ngeten, Mbah, njenengan gadah seragam sing riyen gadah, sing jaman Pak Harto gadah. Pundi ningali nggih dipoto napa wonten. Nggih. Terus diparingi pakaian keng kecamatan ngoten bareng model-model niku kan suwe-suwe kan maju ngoten lho. Lah nek sakniki sing barang-barangnya tesih wonten. Lah niku bareng. Neng nek sing pakaiane ya wis ngono ya. Wis kok. Pundi sade? Nggih. Kula niku sakniki ngeten nek ndamel komplit nggih kula sade lah sing awal-awalen ku kula pasrahke niki asline kula terus mboten nyekel niku. Enten Murwokolo ngeten nggih. Kula mungkin kula nggih. Omongan kalih niki ngoten. Sesama. Ngoten. Nek mboten penting kula trahe mboten purun pun sepuh ngoten. Nggih, nggih. Dadi nek penting ae le aku tak melong, kok aku sing nganggo. Nggih, yang saya tanyakan ini Pak, nek Murwokolo itu biasanya pas apa Pak? Kegiatan apa? Sunatan. Nggih, sunatan wonten. Mantu wonten. Mantu wonten. Nggih. Nggih ngoten niku. Nah, itu nggih. Poso niku berat hitungane. Berarti syaratnya puasa riyen. Puasa 40 dino. 40 hari. Poso bareng Pak. Iya. 40. Poso 40 mutih, dino. Nggih, mutih. Nggih, pokoke nggih. Mangane niku pamane napa gedang ngoten nggih. Sedinten niku sak setunggal lah kamane. Nggih setunggal benjing nek upami pelem setunggal nggih. Nggih pelem setunggal. Pane ngalih ngoten. Nek sego sak ndok ngoten iki lho cilik sak ndok. Banyune sak cegokan. Ya niku salah. Nggih. Biasane bedane napa, Pak? Bedane teng rasane kula. Kadang kula poso niku pun kantuk 15 dinten ngoten nggih. Kadang-kadang niku wonten barang sing alus niku kula dipeni ngoten. Ajeng napa niku mentung kula napa ajeng mbacok kula ngoten. Ngoten niku nek mboten kenging kan diparingi pelambang ngoten lho. Nek awak RC kan diparingi pelambang. Nggih. Nek kula niku pamane dibacok kenek kula nggih kadang-kadang nggih blai. Maksude saged. Lah nek niku diteruske nggih ukurane niki keng gurune lho, wong gurune nggih Pak Sawal riyen nek jenengan nek ngertu. Oh, berarti jenengan riyen kali Pak Sawal niku. Nggih, Pak Sawal. Kula saged barongan niku sing marai nggih Pak Sawal. Berarti lah enten cara tiyang riyen nggih nek saiki ya
cara ilmu niku nggih teng Pak Sawal niku. Mulane nek ogak matang puluh dina mboten kantuk. Niku mawon nek ngregani mboten asal dhuwur. Ken kangge tulung mboten dinggo golek dhuwit ngoten. Lah kula ngangge dhuwit niku kan mboten kuat dhewe. Nek sing poso aku lah nek sing barongan-barongan nggih rame-rame pantes-pantese kan bocah-bocah niku ngoten. Berarti riyen jenengan teng basa awal niku latihan barongan apa nderek grupe Pak awal? Mboten nderek grupe, kula niku nek kiambake barongan kula nderek ngoten mawon. Oh, ngoten. Angger wonten barongan kula nderek delalah niku kula dikasihi kalih Mbah Sawal. Dolan-dolan cung ngoten. Ceritane niku ngoten. Bareng kula dolan-dolan diparingi nggih cara tiyang riyen niku turene isi kanggone nika barongan kan ngoten. Nek bayi nggih niku lahire bareng amblese sengenge jam 5 ngantos jam 6 nggih metune sengenge. Nek metune sengenge ku dhewe neh lho amblese sengenge. Amblese sengenge berarti cara mbiyen niku kan wonten jare bareng dengah wong iku iso omong, kewan nggih iso omong kan ngoten ceritane. Lasare sengenge, lasare matahari. Nek pelajarane ngoten terus. Lah nek amblese sengenge berarti kan wayah napa niku surup surup sandi ala riyen kan dijanji barang alus niku kan dijanji kalih menungso nggih kowe kena mangan menungso asal iso nek ana bayi lahire bareng amblese surya kan ngoten sandi ala namine nek ora iku ora iso diporokala ngoten masalah kan wonten titikane ngoten. Nek ana bayi lahir surupe sengenge berarti ya iku jadang amdelalah niku kan onten, tak ngoten ah. Lah ndelalah kok ana bayi lahir kok ngono. Lah kok iki rak dipangan Bathara Kala ae kan ngoten barang alus gampangne nggih. Nek ngono apike piye? Lah niku dijanji ngeten tiyange niki poso 40 dina. Lah sing Bathara Kala niku malih kewan sing kula paribasane sing poso kula nggih saged malih kewan. Sing riku malih macan, kula nggih saged malih macan. Terus dijanji, kowe kena mangan iki, nek kowe iso ngalahno aku gambane. Nggih, nggih. Bareng ngoten sing Bathara Kala niku ndelalah insyaallah kalah rak ngoten. Mulane sok mben ana apa ae sing laire ngene wis klebu pati-pate menungso niku wau. Kudune matang puluh dino, mboten matang puluh dino, mboten saged. Okay. Ya jelas iku pakanane Bathara Kala kan nonton titik aneh ngoten. Niku sejarahnya, nek disejarahnya ngoten nggih dangu. Nggih, nggih. Nah terus nek pas dengan barungan wau, media barungan itu. Lah, niki nek upamane nonton kewan nopo nggih, nopo? Manuk niku wau nggih. Niku nek ajeng Dipura Kala, mbah sak saged-sagete kula omongi, niki kula kenyekeli kula sing barongan kiyamba. Berarti yang main jenengan piyambak. Nggih, kula kiyamba nek barongan nek Murakala niku. Nggih kula caplokke kiyambak, manuke kula ken ngecoke. Lah kula kan mendhet cara nganune njupuk nyawane dibales nyawa iki diculke ngoten. Berarti mboten dicaplokke lho. Nggih, dicaplokke, tiange mlebet. Langsung medal nguri ditampani ibuke ngecolo manuk ngecolo manuk kali dicaplok niku nggih terus medal nguri ditampani ibuke anakku seger kewarasan gak ana alangan apa-apa ilang sengkalane karek seger kewarasane jawabe kan niku tok terus niki untuk barungannya sendiri barungannya itu khusus atau barungan sing biasa dinggo nek kula mboten khusus mboten saged nek kula mboten tidak khusus mboten khusus masalah nggih. Nggih, mboten khusus mboten saged. Nek sing barongan sing paling kawak gadane kula nggih. Gadane kami tuwa nduwan. Kami tuwa nduwan. Jenengan nek tanglet mengke nek disejarahi king kula ngoten. Niku riwayate malah lucu niku. Niku damelane jenengan. Nggih. Kula sade niku ping 3. Nggih. Nggih critane pokoke dawa. Niku anggedhe nggih balik nggih diwangsulke ngriki. Kulo kan jengkel, jawah kami tua niku kulo gak di duwe ajeng kulo nggih tumbas imbuh tambah listrik niku. Nggih, nggih. Masang listrik. Mboten gak ada duwe. Kulo dol. Kulo dol niku dibeta pun teng rika. Ibuke sakit.
sing beto sakit teng rumah sakit. Mun mungkin njenengan tangklet Pak Kami tuwa mungkin disejarahi. Nggih. Lah niku delalah niku kula kan beto ngriki. Kula janji ngeten, padahal niku kayu kan kados wong bento. Nggih. Jenenge Singa Bayu Mustika ngantos sak niki. Singa Bayu Mustika. Nggih. Kowe asale kayu tak balekno kayu. Nek kowe gak manut sapa jenenge Pak Wo lali aku. Kowe nek gak manut iki kowe tak parani, tak pecel, tak balekno kayu niku manut sak niki. Delalah padahal kayu niku. Tapi sakniki tesih disimpen Pak Kami tuwa nduwan nggih. Tesih. Tanglete barengan keng Karangori Pak Toto pundi mungkin tesih disinggahke nang ditoto apik ngoten. Niku carane nggih tuan-tuan. Lah niku gamelan jenengan pertama napa? Nggih mboten nggih pun kula bali nang sing nakal niku ning critane riyen nggih kula ngoten nika. Kula gantung ngoten nika. Oh, berarti kula nek nyaleh ngoten niku kan saged klebon barang alas kiambak. Nggih, kula saya sering mendengar nek rata-rata barungan kok digantung ngoten niku sebenarnya pripun, Pak? Ben pripun? Nggih, cara wonten barang sing anu niku purun lebet kiambak. Nek digantung niku wae nggih. Oh, ngoten. Isen kiambak. Kula riyen kula selendur rumah ngoten, mboten kula gantung kula sigir ke. Nggih sewawang tok ngoten. Nggih. Nek kangge ngiring-ngiring ngoten niku jaman riyen kan klasik. Nggih, nggih. Nek sakniki niki kan pun kreasi. Nggih. Kados Mas Dudi niku wae kan latihane kali kula. Tapi nek jenengan nek jaman sekarang nggih masih model lawas napa mboten? Nggih ngoten niku lawas niku rak lawas ya. Nggih. Nek sakniki gak mboten. Nggih. Ngetene niku gedhe terus niki cilik irunge ukurane sak menten nek sakniki. Nggih. Nek kula kan sih lawas mawon. Kan pripun nggih? Rata-rata barone jenengan dari kayu napa, Pak? Loh, kayu lo nggih. Nggih. Kayu lo niku gampang cara tiang niku gampang kerasukan lah kan. Lah, kayu lo niki nek jenengan diamel bahan wau niku yang khusus atau pilihan atau asmenteng ana kayu lo yo tak nggo. Nggih, neng nek saged niku sing setunggal niku kulone kali, neng niku angel, Pak. Lah nggih pasose sing angel apa berarti tetep pilihan nggih. Sebenarnya barone jemah lagi. Sasi nih surong atau nak malah nih. Berarti rata-rata barongan yang jenengan itu bahan yang dari kayu lo itu aduh, harus ulon kali sama. Boten niku boten neng nek sing saya niku nge. Angel niku kok. Angel nge. Kulo ngoten niku nek natah pisanan nge. Kadang sasi suro nge. Ngenteni nek pripun ngoten kalle wong oman ngoten nek nesu nopo-nopo ngoten. Niku raketang sithik ditata. Tapi sebenarnya pertama dibakali tapi belum tentu dilanjutkan. Nggih. Niku natahe ngoten, pindah niku. Mek niku tok. Rata-rata tapi damelane didamel ngoten modele. Nggih. Kersane cara kayu lah nek dicet iku nek dikepyake enten swara gong niku kan ketingale pripun nonton bedane. Nonton bedane mesti. Wong tiang sepuh, mun sepuh tiang ya. Niku kula barongan Murakala niku ngeri aku Pak Toto nek barongan padahal nek gak barongan wonge yo ngene ku ae ngoten. Kan nggih beda ampun. Salahe kan beda. Masalahe nggih sejarah. Kadang wong saiki gak percaya, kan ngoten. Nek sering dinggih Murakala upami wonten cah stres napa-napa ngoten dipendetke rambutnya dijawabke diombeke waras. Kula tiyang Kalimantan iku kan mriki ndelalah waras kok. Turene waras kula mboten kertas kok. Wong ngene mung boksuran iki Pak ya. Sembrino. Sing fotoku iku. Iya. Kuatah kula barongan niku gadah putu kuatah. Nggih perkara ngoten kula pas main kecamatan waktu niku cah suren. Ngari ini sing barongan tak uange jiwedet-jiwedet jempalik-jempalik-jempalik ya. Delalah sing tukange syuting ya melok. Melok ngewangi dianggep ngari niku mati tenan. Neng anakku kan ndek keyakinan ora ngoten. Panci kula nggih sering ngoten niku. Barongan kadang-kadang enten bocah pintu. Neng dilalah waras, nggih dadi putune ngoten. Kathah niku. Nggih nek tiange ngaten iki. Nggih. Nggene ngarit majul. Niki kula kan ganti niki sakniki. Niku rampal ngobati pinter golek dhuwit. Tur pantes teng Mbah Sawalrin berarti belajare khusus yang barongan Murwakala nggih. Nggih. Nek pas kados sing gerakan-gerakan niku belajar napa mboten? Nggih. Biasa kula. Kula nek kucing-kucingan nek pinter. Nggih saking niku Mbah Sawal. Nggih. Mbah Sawal riyen nek barongan kan kucing-kucingan riyes. Nggih. Cara ketoprak niku kiprahe ngoten. Ngertos kiprahe. Nggih, nggih. Niku intine niku wonten woke niku. Jane. Nek cah sak niki kan
yang penting agar kerembiakan pun barongan. Tapi jenengan pas belajar tentang bahasa awal niku, jenengan pun damel barongan atau belum? Dereng. Berarti dereng. Setelah bareng bahasa awal sedo, kulo terus niku wau terus damel barongan niku wau nggih. Wong klasik kok anu Pak, riyen niku cara ngiring nganten ngoten niku nggih. Mbeto jedor ngoten niku dipikul nggih. Nggih. Terus ditapoi barongan nonton sing napa? Terbang. Nggih. Terus wonten sing ngelik ngoten niku napa? Berarti nek riyen niku nek model tanggapan niku nggih arah rantok napa pripun Pak? Nek arah rantok ning nek leren tenggriyane pencak. Oh, kontone kok nggih. Nggih, pencak. Berarti kados nduwan nek ngertos nggih. Nek jamane riyen jenengan masih ada itulah nggih Pak nggih. Pencak. Nggih nggih. Namene pencak. Nah, sing niki Pak. Bahasa awal waktu itu gadah barongan pinten pas jenengan nderek ta mriko? Barongane 3. 3 nggih. Nggih, bahasa awal niku kahaliane sing kula mboten saged niku niki barongan bakto di obong-obongi nggih jaman riyen nanti obong-obongi. Nggih. Terus niki 500. Diombe ngeten disemburke brus ngoten. Nggih. Tangane niku ngeten nglirik kalih tangan niku ngeten. Niki barongane mumbul mpun. Dereng ngeten tiange niki. Mumbul piyambak nggih. Nggih, mumbul krembiyah ngoten. Sing mboten saged niku dereng dia mboten diajarke tapi. Angel Pak niki. Diajarke tapi nggih. Tesih. Mboten kuat niku angel nggih. Mung nggih mung perasaane kula mung kedhep ngoten tok. Nang mboten kuat mumbul. Nek maene niku lho. Berarti obong-obongi nek Pak Sawal kan disembur 500. Nggih, nggih. Terus disembur terus tangane niku ngoten. Tek ngoten nggih. Niku biak ngoten, Bu. Mun krembiyah ngoten. Kados ngoten tiange.